das dhewe pinggir dhewe. Jan ya sarjana dhewe kancane sarjana gak lulus. Iki jasare dijiko. Iki S2-ne ijek setengah. Iki belas. Nano, ayo nih. Ya. Aduh. Sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada ke parang katur. Bersama dengan jelas nada campur sari Yati Bungkilwati. Monggo Pak Ngadio Mas Petir
saya tambah malelo tak endangi malah katon ning netra Nggih, matur sembah nuwun Pak Men saking bodoh amat. Aku mau tamasya. Ndang budal. Kedange wira sinkron. Aku kapus. Bodoh amat. Apa. Apa? Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Tidak bisa. Lagu kok pokoknya ganti terus. Oh, cek bokil mania. Kamu bulat kayak om-om. Wes sedang. Mas. Jelas Madano. Spesial kagem Mas Giono yang ada di Kota Medan. Semoga sukses selalu. Salam dari adik-adik yang di Jakarta. Asik. Sopo kae arek mo kembang bakung saja ame-ame ireng manis lamun mesem atiku kesengsem sabeto ati. Nae Mas, cair apa ora? Kae karep ora karepku aku iki. Kok ngono to? Aku Bareng malah- karo aku kok aras-arasen. Ora nih, Nyapa to? guyu tak batin. Heeh. Aku ki mesakne karo kowe iki. Misale nyapa to? Bocah ayu-ayu, pinter, cerdas. Produktif. Iya, Terus nyapa? karo ideologis. Biologis. Lah nyapa? Karo galak sithik ning ra masalah mari nang semke ati. Lah terus nyapa to? Wong Mas? sayange ini. Sayange nyapa? Sayangkemu. Mengko setiaku hatiku kaping lelaki Oh asik loh, jelas nada. Oh
Paijo paijan Sopo kae sering mongobat aku saja awe-awe manis amun mesem atiku kesem jane sayang karo kowe iki. Lah ya terus nyapa? Aku Nek sayang ki kei pirang M ngono lho. Ora nggur ngomong abak kok. Ini kowe nek tak kei tak breki duit pirang-pirang M, nek gak gemati karo kowe rasamu piye? Heh, Perasaan duwe sing penting kowe karo aku gemati. alah ya. Kowe kesel tak pijeti. Heeh. Kowe pengen endi-endi tak terke. Tak Ngono ki gemateni. pengen eneke pengen apa? Enek pengene tok jenengan ki kaya ngono kuwi. Lho, wong wedok ki sing penting digemateni ya Oh, to. ya ora. Disayang, Sing penting arep duit. dilus-elus. Kok penting duit? Bocah moto duiten. Lah nyapa to, Mas? Ayo Nek moto kur duiten. dilus-elus ya aku ya iso ngelus dhewe. Kowe Nek pengen mijeti maem. karek anu tukang pijet online oke. Mbak Mar ya? Hah? Mbak Mar Mojo Gedang ya? 1.000 jam lho. Mengko setiaku hatiku kepingin lelaki Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun, Mas. Jelas nada asik. Pak Sirati men Mas Petir Pak RT. Mas Min juragane setrum. Pada. Sing kelingan lelakonku samane nalika
niki bablas kenapa Pak? bablas ke apa ya? Emosi. Oke. Ayo. Mang jalaran papisan dipaksa. Monggo Pak Ustadz Bambang. Monggo Pak Ustadz Bambang.